Kula Yasmi Wulansari saking sedasa IPS kali badhe ngandharaken pawarta ingkang judule Lab Komputer Semansa. Lab Komputer Semansa saged anggenipun dibetahaken dening sedaya warga sekolah. Awit wontenipun lab komputer kasebat guru lan siswa saged nindakaken kagiatan pasinaon kanthi ginakaken teknologi kasebat. Lan lab komputer ugi ndadaraken kagiatan pasinaon niaos sekaca lan saged efisien wekdalipun amargi saged damel file-file kanthi langkung gangsar. Ing SMA Negeri 1 Wonosobo lab komputeripun kasebat sae kawontenipun. Ugi taksih lumampah sae. Salebetipun lab komputer ugi wonten piranti AC lan WiFi satemah kagiatan pasinaon langkung ngremenaken. Cekap semanten kula aturaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.